Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah rek, balik neh rek ning channel siji iki karo aku Viko Adi. Kali iki aku bakal nge-review salah satu desa wisata. Wisata ndi neh sih sing bakal tak review kali iki? Penasaran? Ikuti keseruanku dino iki. Tapi sadurunge iku, koyo biasane ojo lali tekan tombol like, subscribe dan juga komen. Sing penting subscribe yo rek yo. Langsung aja tanpa basa-basi, yuk kita lanjut. Lah rek, saiki aku wis teko wisatane. Penasaran karo perjalananku kali ini? Ayo melu aku. Iki lho rek, wisata sing tak review kali iki. Nama wisatane Pancar Wonotirto. Lebih tepatnya, lokasi ini ono di Desa Gayam, Dusun Wonokasian, Kecamatan Gurah, Kabupaten Kediri, Jawa Timur. Selain gini sing rindang, kali-kali ini sing seger, wisata iki gratis lho rek. Neng kene awakmu kabeh cuma bayar parkir 2.000 wae. Murah banget kan? Nah rek, saiki aku langsung enek neng tempat wisatane. Saiki aku pengen nge-SMS dhisik karo mangan bakso iki jan muatep. Tetap ikuti keseruanku hari ini. Mulane tempat iki cuma kali-kali biasa, tapi saiki disulap oleh masyarakat setempat dari wisata sing apik kok ngene rek. Ngomong nih fasilitas nih wisata iki, ojo ditakoni maneh rek. Nih kini akeh banget, mulai dari taman bermain, iso digawe renang, numpak dokar, utawa numpak jaran ning kene lengkap banget. Awakmu iso seruan-seruan ning kene rek. Mantap banget. Nah rek, kui mau wisata sing tak review kali iki. Saiki aku kate perjalanan mulai numpak andonge Bapak Hari. Iki jan seru tenan rek. Bagi kalian sing duwe saran-saran tentang wisata selanjutnya, ojo lali komen ning kolom komentar ngisor iki. Aku Viko Adi Saputra undur diri. Sampai ketemu ning konten aku selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Nek awakmu pengen dolan-dolan, tetep eling protokol kesehatan nih dengan cara memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan. Dengan iku, adewe bareng-bareng iso memerangi virus COVID-19 iki.